Nalendra yaksa kura rupa risedeng om sedeng nalendra yaksa lalaku kya malwalya ingkang gambira marang angise siung metu prabu kura mawali an lesos aprakempo tetya terpalar song mere naning lawan dwi pira rurudra Jan kala lutra Mas Patik Raja Dewaku anak anungan indita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa gajaksa ih wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Rama Patik wonten timbalan jinuwun tatanan prawadya bala ingkang padha gantung sebo titik lungguhan samengko jeneng ingsun diandhang marang sawaning atmajaku ya kuwi gajaksa kula nun menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Kuramba Yaksa gajaksa wonten timbalan sing jeneng anak ingkang bangun miturut karo wong tuwa kuwi bakal ngunggahke derajate wong tuwa
sing jeneng anak ingkang tansah ngerti kalawan wong tuwa ngenggoni tata krama lan unggah ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa pengajapku kekudanganku lawan sira kulub gajakso muga bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur kelawan mendem jero karo wong tuamu aku menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Prabu yen pancen wis kaya mengkono kang dadi aturmu mula gage saiki aku tak takon karo kowe gage wangsulana pitakoning wong Rama ingkang kanthi pertitis lan lahir batin aja mbok tambahi aja mbok longi paduka Kanjeng Rama badhe dangu menapa gajaksa wonten dawuh tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna rerasananing para kawula sak negaring swala bumi kabeh padha ngandhakake yen to atmajaku Raden Gajaksa tumindak ingkang singlar saka kasatriyan lan kautaman apa pancen bener kaya mengkono Rama Prabu menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe nerak pacak nerajang pawarepun Kanjeng Rama bagus yen pancen kowe iso matur kaya mengkono saiki mura gage tak takoni wong wadon sing mapan ana ing taman kaputren negara ing swala bumi kae sapa inggih ayo kowe ngaku wong wadon sing mapan ana ing kaputren negara ing swala bumi nganti dijaga dening prajurit ingkang tumbuk kemit bibet bersasat ora ana ingkang bisa marojol saka sela-selaning garu gawe wong wadon saka ngendi kowe prasaja karo aku ih sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono menika putri saking negaring garba ruji wondene wewangi Dewi Setyawati putri saka negaring garba ruji kasinggihan mekaten wewangi Dewi Setyawati nok-nok mekaten Kanjeng Rama bisane tekan kaputren negara ing swala bumi wong wadon mau anake Ratu Garba Ruji kok nganti bisa manjing droning kaputren kuwi dasare kepiye lan carane kepiye iki Kanjeng Rama ayo kowe prasaja karo wong tuamu wale-wale menapa kadereng raosipun ingkang putra anggen kula kepi-kepi kepareng sarta kepengin anyeti dhateng sekaring kedhaton Garba Ruji. Monggo saking panginten kula menawi kula nglamar kaliyan alindring Garba Ruji Prabu Setya Winata. Tanwandi kula badhe dipun duwa penglamar kula tekesipun dipun tolak dening Sinun Prabu Setya Winata. Ingkang mekaten kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama menawi ingkang putra nindakaken sewiji-wiji ingkang singrar dhateng kautaman. Dewi Setyawati menika kula cidra tumulun kula papanaken wonten ing taman keputren negaring swala bumi mbok colong inggih Kanjeng Rama wah atalah wah gajaksa wonten dawuh wangira babar pisan yen to kowe mbibiti perkara antaraning swala bumi lan garba ruji kowe mletekke geni memungsuhan antaraning panjenengan ingsun lawan alindring garba ruji Prabu Setyawinata lumrahe bocah yen duwe pepinginan kowe matura karo wong tuwa mengko tak rembuke sing kanthi apik-apik lan becik aja nganti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lah kok dinemune kowe nerak pacak nerajang wewaler kowe nyolong karo Dewi Setyawati kowe ngurupke geni memungsuhan wah dalah apa sing mbok lakoni iki mengko ora urung bakal dadi runtik penggaling Prabu Setyawinata yen to nganti sinuwun Setyawinata ngerti yen to ingkang nyidra Dewi Setyawati kuwi gajaksa anake Prabu Kurambayaksa. Ora urung mesti bakal negara swala bumi diluruk batang sayuta.
kembane kaya linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon. Negaraku bakal blasah korban kaya babatan pacing mergo saka pokalmu Gajaksa. Sewu kalebatanipun ingkang putra tadah wadono Kanjeng Rama. Menapa istripun maduka Kanjeng Rama mboten ngemuti dhateng sakiting manah kula. Kula menika putra paduka. Kula menika atmajanipun Nalindra ing swala bumi, Nalindra Prabu Kuramba Yaksa ingkang putra menika namung putra tunggal ingkang pinjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Kuramba Yaksa. Mongko nyatanipun kula menika sampun dewasa limrah menawi kula menika remen kaliyan setunggiling wanita. Mongko ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun Gajaksa tan wonten sanes kejawi namung putri ing garba ruji Dewi Setyawati. Menawi kula tembung kanthi sae tartemtu sinuwun Prabu Setyawinata mboten badhe marangaken atmajanipun winengku dening setunggiling priya saking tlatah sabrang kados kula menika. Mila tumuli kula ngagengaken tekad anggen kula nyidra dhateng Dewi Setyawati Rama. Menawi saking panginten paduka ingkang putra pun Gajaksa menika kapenggalih lepat, pidana menapa ing badhe kula lampahi? Kula mboten badhe selak, kula badhe nampi kanthi ikhlas sing manah kula. Nanging menapa inggih paduka menika ngawrataken kawontenan antawisipun swala bumi lan garba ruji menawi jengandika mboten ngawrataken ingkang putra? Mula inggih paduka menika badhe ngowel ngorbanaken pinten-pinten wadyabala, nanging paduka ngikhlasaken dhateng ingkang putra pun Gajaksa. Menawi kula mboten kelampan dhaup kalian pun Dewi Setyawati Rama, kula aturi midhangetaken sumpahipun ingkang putra. Badhe kula entengaken pejah kula wonten ing Madyapada menawi mboten kelampan kula menika dhaup kalian pun Yayi Dewi Setyawati Kanjeng Rama. Buta Pandhawa tata Katiwisraya Indri Yaksa Ong Ong Sora Maruta Pawana Bana Margana Bojleng bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Oh lah dalah yo. Ya senadyan sak temene aku ora matuk ora gatuk tumuli ora condong kelawan apa kang mbok tindakake. Nanging kowe kuwi anakku Gajaksa, kowe anakku. Ujaring para pinter padha nyebutake yen kowe kepengin netani kamurkaning sewijining priya bedangen bojone. Yen dibedang bojone ora nesu lelaranen anake kuwi bakal netangi marang kamurkaning sewijining priya. Kula wektu dina iki gandheng kowe anakku, apa kang mbok tindakake mbok tak anggap luput, nang yen pancen wis kaya ngono sing dadi niatmu. Pun Rama bakal nindakake sewiji-wiji aja nganti dadi dardah antaraning garba ruji lan swala bumi. Kemareng paduka Kanjeng Rama badhe wonten dawuh. Sawana Prabu Setyawinata ing garba ruji matura. Matura sing apik lan sing becik. Yen to anakku Gajaksa wis nyidra lawan Dewi Setyawati, yen ana mulung penggaling Prabu Setyawinata, nyuwun palilah yen to putrane bakal winengku garwa dening Atmajaku Raden Gajaksa. Ewadene pancen Prabu Setyawinata wis ora kersa dijak rembugan sing apik-apik lan sing becik ndhaopake anakku lan putrane. Mongso borong tak paringi palilah purbawasesa prastawa dawuh paduka nyuwun pamit. Madal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik mati nonton ngestaken dawuh sing Thank you.
Sangjaning para wadya bala mandekata lawan pindi kopar kurnang kulawan basor tambur ong kopar kurnang kulawan basor tambur yang suling pepanden taludak ong Gusti Pati. Abdi pun berjineman kula cumadung dawuh wonten menapa dene patung ngawi sangganing para wadyabala saking negaring suwala bumi. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati cumadung dawuh. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati wonten menapa kok nglempakaken para wadyabala? Para wadyabala kabeh ora tak wiji mboko siji. Tokok wonten dawuh. Ana lelakon sing dumadi ning negara ing suwala bumi. Lelakon napa? Sing ditindakake dening pepundhenmu, sesembahmu Raden Gajaksa, putra Kurambayaksa ing suwala bumi. Wonten napa kok malah kula mboten mireng? Monggo kabeh para wadyabala kabeh para kawula wis padha ngandhakake. Lha nggih ning kula dereng ngertos. Togok wonten dawuh. Putra Prabu Kurambayaksa Raden Gajaksa nyidra wanita dipapanake ning taman negara ing suwala bumi. Lho. Nyolong wong wedok? Ya. Lho. Raden Kurambayaksa nyolong wong wedok. Usum. Apa? Usum. Kaya kowe kira nglakoni ka. Tantil ora. Munggono aku gelem biya warakake wae. Kowe iki menus-menuse menungsa. Wangkemmu mbok sing apik ora. Raden Gajaksa nyidra swijining putri, putri saking pundi Gusti Pati? Putri saka negaring Garbaruji. Anake Prabu Setyawinata. Ngandel ora padha ta? Nek bojomu ora anake Setyamartana. Cangkem mulung ora. Kuwi mara tuaku tenane. Lah iya. Ada. Ning lek kono nyolong anake Prabu Setyawinata. Pun dibeta utawa diboyong teng negari Suwala Bumi, wis.
sekawit dadi dukane Sinuwun Prabu Kurambayaksa. Nanging bareng Raden Gajaksa ngrepa marang ingkang Rama Prabu Kurambayaksa wekasan lilih penggalihe. Lah aku didhawuhi kon nanjihke kok. Nanjihke pripun? Aku kon rembugan apik-apik karo Prabu Setyawinata supaya aja nganti murka sarta duka wekasan dadi perang antaran ing garba ruci lan sewala bumi. Aku kon matur yen to pancen sengaja Raden Gajaksa nyidra Dewi Setyawati lan niate ora bakal ditibake ana ing Padhasuri, tegese ora ditibake ana ing juranging kasangsaran, nanging bakal dimuktekake utawa ditibake ana ing kasur babut. Lah terus mula aku ngetapake para wadyabala iki supaya budhal marang garba ruci. Aku uga pinaringan Purbawasesa. Yen pancen Prabu Setyawinata ora nampa marang niat becikku iki, aku diparingi Purbawasesa mbo piye mengko dadine. Lan dikeparengake mbo wadyabala kok wah jan. Nuwun sewu Raden Gajaksa niku ya kurang gawean. Wong negara Suwala Bumi niku wong wadon pirang-pirang. Lah kok trimo milih nyolong wong wadon saking negari garba ruci? Jangan salah. Wong wadon Suwala Bumi iki kabeh wis tilase Prabu Kurambayaksa. Apa iya? Domong iya. Mula anake ra gelem. Nampa tilasane bapane ra gelem. Iya. Nah iya mula trimo nyolong wong wedok saka njaba. Lah iya. Isa lho suwe-suwe terjadi. Sisane sing gendere penerus dipek sing nyaron. Kok nek takon-takonan kowe iki anake sapa? Anake Santosa. Lho. Ayo padha nglidike. Ha iya. Ning nek niat kaya ngono kuwi janjane ya ora apik. Wis ora usah ngandani, kowe iki ngilu karo lelakonmu dhewe. Wong kowe iki ya ngongso. Lah kowe iki bakul kuwaci barang ya tok ya. Mbok ora ditokke. Sumuke. Aku anggere ning bilung kuwi rembugane dadi bosah baseh ora karo-karuan. Weh nek mboten nonton kula ditakokake. Wong kula niku arep mung kaya ngene rada ngerol. Lah iya. Lajeng paringipun Gusti Patih Gret Lambet Prungkat Kimpul Gajah Gelar Singa Barung. Wadyabala Buta patang penancat sak panekari pisan aja ngandhon ing kenggeri. Kabeh samapta ing gati sawijining diri. Dibudhalake prapting negara ing garba ruci yen prapencen Prabu Setyawinata ora nampa niat becike Patih Kumbara Yaksa. Dina samengko kowe karo aku dikeparengake paringi purba lan wasesa. Ngestaken dawuh lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Mangkatipun para wadyabala mbincang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki. Lono non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe tumenggung balon skeber.
Nipun tak bilang-bilang ngelihat nyama-nyama nganyu asu. Entan, enak lah ngelihat ngawuran. Sukses. Agak dewe iki ya kada sukses. Mandek barisan saka swala bumi iki barisan saka kendi tambu marang aku pandeganing barisan saka Ngarbaruji
Aku tumenggung rumeksa Brajo. Tumenggung rumeksa Brajo dasar Pranyata iki sapa? Barisan saka Suwala Bumi. Aku tumenggung Panigas Jangga, tumenggung Panigas Jangga. Wigatine mlasak ning tapal wates negara Garbaruji. Kepasang Yogyakarta tujuh ngene. Dene laku ning barisan saka Suwala Bumi katrenjo laku ning barisan saka Garbaruji. Ih, tumenggung rumeksa Brajo ana barat. Niatku bakal sowan ngersaning Sang Nata Prabu Setya Winata ingkang wigati bakal pinanggya kelawan Rekya Napati. Wondene wigatine Rekya Napati Kumbara Yaksa nedya matur ngersaning Sinuhun Prabu Setya Winata yen to na putra ing Suwala Bumi atmajaning Prabu Kuramba Yaksa ya kuwi Raden Gajaksa wis nyidra kelawan putri Dewi Setyawati. Mula niate bakal disuwun kanthi apik. Gandeng saiki Dewi Setyawati wis papan negara ing Suwala Bumi. Nyuwun parilaing nalendra ing Garbaruji, Dewi Setyawati bakal winengku dening Raden Gajaksa tumenggung rumeksa Praja. Kagyatri sang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Yosi tukang walang ati panusmaning jajalan lek nomripatmu gatena gobokmu laku ning para prajurit saka Garbaruji kuwi nampa dawuh timbalaning Sinuhun Prabu Setya Winata ingkang wigati ngupaya menyang endi mindraning Dewi Setyawati. Gandeng saiki wis ana trontong-trontong sulaing pepadhang lan ana katerangan saka tumenggung Panigas Jangga yen to Dewi Setyawati mapan ana negaring Suwala Bumi ora gelem balikke gustiku ayu Dewi Setyawati sasaki barisanmu gulungi gendirawak babati gamanmu. Wah kemewat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang. Kowe nantang karo prajurit Suwala Bumi skandel kulitmu wis atos balungmu. Apa pancen wis sumuk nyawamu kepengin tinjung akhirat ora sanggadakan bebangal. Ora mbok pasrahke Gusti Ayu Dewi Setyawati aja takon dosa. Neng kene bakal ana kuwanda blasah kaya babal tanpa cing. Ora sanggadakke kan gunung tanpa guna. Ora peni dalan karo tumenggung Panigas Jangga aku menika dadi pandeganing prajurit saka Suwala Bumi. Keduga nyangking siramu maju jangkal untapke nyawamu keparat kowe Panigas Jangga. Thank you.
Biyen. Sopo? Patih Garbaruji wis apa tumenggung kaseting Prabu Kurambayaksa. Tumenggung panigas rikma. Ulu, tukang cukur. Iya. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Mulo kaki jajaran. Wah, jebol dadamu ah. Wah. Mati. Wah. Hot. Wah. Wah, mati aku. Tumenggung. Wah. Kok durung nganti tekan negara Garbaruji wis katrenjo barisan saka Garbaruji. Pun ketemu barisan Garbaruji wis malah dadi perang. Wangune niat apik saka Wadyabala Sola Bumi ora ditampa dening wong Garbaruji. Wekasan dadi Bandayuda. Sampeyan mungsuh sinten? Mungsuhku pangkate Tumenggung padha karo aku. Ning nyatane kekuatane ngedapi-dapi. Jenenge Tumenggung Rumeksa Praja. Mungsuh Tumenggung Panigas Jangga. Kalah. Kalah kok mundur. Mang mundur. Edian. Rumangsaku wong sabrangku ora tau menang ya, kok mboten tau. Teng pundi papan mboten ajeng iso menang. Teng pundi-pundi wong sabrang niku ora bakal iso menang, ambok tanggapan full pun to. Tetep ora menang, wong sabrang niku pancen ditakdirkan untuk kalah. Ngono ya lho. Nggih, mula sampean nek iso niku aja dadi wong sabrang, dadi wong tanah Jawa sing critane menangan. Iya. Nggih. Mati ya. Gusti Tumenggung ya kok namine kula mboten apal, Panigas Rikma. Lah. Wis penak-penak tukang syukur kok dadak dadi prajurit. Sanano saiki kalah. Kalah. Mungsuh sampeyan Patih Garbaruji. Patih Setyawara. Wah, jan. Mundur. Yo, kok. Arep mau apa, Milung? Mboten komen. Piye? Mboten komen. Mboten ajeng komen napa-napa. Komenno niku wis angel dikandani nek wong sabrang. Woi, dadalah. Ah, wong kalahe kok dadak gereng. Gok wonten dawuh. Kalah gok. Mundur-mundur ya. Oh dalah. Ngopo Milung? Mboten apa-apa ndak dicokot. Ngece aku cokot ndasmu dadi papat. Ndasmu. Malah nesu ora. Aku ki wong tuwa dindas-ndaske ora. Piye, Lung? Wis wae ya, gok. Wis piye kowe iki, gok? Kowe karo aku gawe rumor. Oh. Gawe hoax. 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 Nek intine prajurit Garbaruji ngamuk nasak prajurit Swala Bumi. Nggole matur karo Gusti Patih. Pokoke sinuwun Prabu Setyawinata ora nampa niat apike Gusti Patih Kumbara Yaksa. Ha iya. Engko ben matur sinuwun Prabu Kurambayaksa. Ha iya. Lah kok ora diteruskene perang? Kesel kok mangsamu ora
Apa perang kira ngetokke tenaga apa ngetokke? Ha iya. Lah iya. Kepoyoh aku. Oh iya. Sumuke ra jamak-jamak lek ku ngombe tak pol-polke ah wis. Oh iya. Engko engko ijin ya. Ora apa-apa. Santai wae. Iya. Ayo mlayu matur Gusti Pati. Ayo tatutke ya Gak yo. Yo. Apa perjurite banci ora ditokke? Kuwi nek tanggapan wae. Perjurit banci iki saiki rada alarang. Oh iya. Engko ndak tambah biaya. Oh iya yo tak to. Ayo Gak yo. Yo. Mawurahan manengker gunguru yen to wong garba ruci ora kena disanak sarta ora iso dijak rembugan apik-apik yen to atmajane wis cinedra dening Raden Gajaksa. Oh dalah ya wis yen pancen kaya mengono dadi atur ngersaning Sang Prabu Kuramba Yaksa yen to nalindring garba ruci pancen ora iso dijak sarana bedamen. Wonten timbalan nggih. Kepranggul kan barisan swala bumi malah samangke tu mrap kula menika mujudaken satu nggih kanugrahan. Liripun kados pundi anggir Setya Kusuma paring dawuh mekaten. Lho nggih. Amargi kula lan Siwapate saged ngawuningani wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati. Jebul Cinedra putra saking garing swala bumi. Atmajanipun Prabu Kuramba Yaksa naminipun Raden Gajaksa. Kebarang Paduka pados pintos raya sinten ingkang saged ngunduraken Kakang Mbok Ayustiyawati menawi kakang badhe winengku garwa nanging menawi wuti badhe dipun anggep sederek sinara wedi monggo nggih kula nderekaken dipun gelak lampahipun Siwapati monggo kula nderekaken. Sara maruta kang pawana bana margana samirana lan barayang bisikan magulingan lima panca bayu pati kaya ngenteni sireming palwa gabus kumambanging sela kresna gonku ngenteni marang sowanmu biye kabari ngonmu ndak utus sowan alindring garba ruci mulo diake matura purwa madyawasana samendang aja ngantun ing karempit pati inggih sinuwun menapa ingkang sampun paduka dawaken tartemtu sampun kula tindaken nanging mugi andadosna ing kawuningan
sasampunipun lampahing perjurit saking garing suwala bumi katrenjuh Wadyabala saking Garbaruji. Semunipun Wadyabala Garbaruji sampun dipun dawuhi dening Nalindring Garbaruji Prabu Setya Winata ginen ngupaya wonten pun dilenggahipun Dewi Setyawati ing jinedra ingkang putra Raden Gajaksa. Satemah boten nampi dateng Rembak ingkang sae saking Purwadyabala ing suwala bumi. Dados prangageng antawisipun Wadya suwala bumi kaliyan Garbaruji namung nuwun pangapunten Diwaji. Wadyabala suwala bumi satemah mundur awit kridhanipun Al Satriya tuwin Senopati saking Garbaruji. Cetha kandil lampan ingkang sampun kula aturaken menika Nalindring Garbaruji Prabu Setya Winata mboten nampi dhateng Rembak Paduka ingkang ngajab sarana bedamen. Anggenipun ingkang putra sampun anyidra dhateng ingkang putrinipun Prabu ing Garbaruji menika pun Dewi Setyawati. Lah tenan lho. Anggro sesumbar lindro bumi gunjing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketop lumembak penyokang kumambang lho durung rampung gonku nampa ature patih kumbara yaksa lha kok dadi iki ning satriya bagus mlebu ana ing negara ing suwala bumi sapa yen takon nglawan aku panengah Pandhawa satring Madukara Raden Janaka. Raden Janaka, iya dasar para nyata. Apa sampeyan ingkang jejuluk Prabu? Utawa Nalindring suwala bumi? Ya kuwi sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Ya, aku Prabu Kuramba Yaksa. Yen ngono, pancen kepara nyata ature Raden Setya Kusuma. Sinuwun Kuramba Yaksa ingkang nyidra kelawan putri ing Garbaruji ingkang kepanggih Dewi Setyawati. Aja kleru. Aku ra nyenggol pakulitaning Dewi Setyawati wonten ingkang tumindak kaya mengkono mau ya kuwi anakku Raden Gajaksa. Kasurung rasa tresna marang Dewi Setyawati mula tumuli nyidra marang putri ing Garbaruji saking dipapanake ana ing taman negara ing suwala bumi. Raden Janaka wigatine sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Aku diutus dening Nalindring Garbaruji Prabu Setya Winata lumantarat majaning Raden Setya Kusuma. Yen bisa dijum sarana aris. Atmajaning sinuwun Prabu Garbaruji bakal ndak suwun. Bakal ndak aturake marang sinuwun Prabu Setya Winata ana ing negara Garbaruji. Nanging yen to sinuwun Prabu Kuramba Yaksa ngukui kelawan Dewi Setyawati rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak utung Arjuna ora wegah mungsu Nalindring suwala bumi sinuwun. Wah ladal Raden. Yen nganti Dewi Setyawati mbok boyong marang negara Garbaruji tegese kowe netangis karo anakku Raden Gajaksa. Monggo aku jejering wong tuwa yen to nganti ana ingkang bebeda karo atmajaku tegese netangi marang karmur kaning wong tuane. Kowe kena mboyong Setyawati langka ana dhisik kuandane Kuramba Yaksa tinimbang aku roh anakku nangis mergo kuncatan katresnan. Luwung boyo tekaning pati tak wujuti. Yen pancen wis berguguh ora kena dijum sarana aris. Sing gedhe pangapuramu yen to aku kepeksa ingkang bakal maringi pidana marang Nalindra ing suwala bumi. Wah, ora minggat getak kamplung putih bamu Wah!
ngerti kentang kimbuling lelakon bojok blereting kahanan. Aku tadi melu-melu perkarane nalindring suhala bumi. Wala gajakso gawe repot wong tuwa ning ewadene kowe dadi anakku sapa wae sing arep ngrebut tetimbangane anakku gajakso. Aja kuwatir le. Wong tuamu sagun depane pati uripku bakal tak totohake le. Moro remangus wong ngambreng kadikaronaning kaswa sedo sang gondo astratmo aja kendhang kapracondhang kontal kaprapal sang Arjuna nalika semanten datan kawusa nedeng kenging sikuning sang Prabu Kurambayaksa nenggih panengah Pandhawa dadhaka caping mapan wonten telenging wana nenggih kemapan wonten telenging wana Tebrasara. Kasar itu Raden Setyaki ingkang mapan utawi topo wonten sak lebeting Wirgurda. Saka Gentur nggih topo timiyop saking Dirgantara Iwangkanika putra merpeki unggahing Sang Setyaki ngalampah topo broto. Tongkang kinarya wangsit bindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendinggone awer kencang warudayong mak pong bu balang kali cudri sapa sing gawe heh ora mokal kok dadi gara-gara sumundhara ning awiyat nganti gawe gegering para widodara-widodari hapsara-hapsari padha nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung playune merga ora kuat ketaman gara-gara. Lah kok jebul Ndara Tasih ngendikane Wang Pikulun Jatimurti iki ora pangling wayah ulun. Setyake ing laku topo nanging ora selama ing wong laku prihatin. Lah kok mapan ning jroning wit gurda. Lah Setyake ngger wayah ulun wresni wira. Mara juga ronggonmu topo ngger wit gurda ulun grayang mugot ambyar dadi swarang-warang. Juga ronggonmu topo ya kulup Setyake. Edan thank you.
Meraino sumepang wangaruna atine traning uga rapuh sabtaning kokela ring kanigara saketer kong kene dongan engkong ler wowo sing bene panca Petoking ayam mono merak manguwoking pagakan om om bareng lu ngaturaken sembah pangabekti kula kal kunjuk pulun dalan tampa akarya bombong tiasulun. Orang lihat pengisi tulon taman, no, ya kulup setiaki. Lo pun dinggit jimat paripin, daya no neka santusan. Kita laku topo. Mongko wis suwe nggon kita nglakoni topo ning sakjroning wit gurdo. Setiaki. Woten tibalan. Apa to kang dadi taronane dene jeneng kita nglakoni topo? Apa ana pamundhut saka sira kulup marang para Jawata? Apa ana pamotah saka sira kulup setiaki marang para dewa? Pulun. Wale-wale menopo anggen kula topo wonten ing salebeting wit gurdo menika estunipun wonten asuka lelaning penggalih para Jawata amaringi dhateng kekiyatan batos tuwin lair kula anggen kula benjang nderekaken sesembahan kula inggih menika sinuwun Prabing Darawati minangka dados pujangganing para Pandhawa anapaki perang ageng Bratayuda jaya binangun. Monggo nyatanipun mboten sagedipun silaki malih tartemtu Setyaki badhe ambiyantu dhateng boteripotipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila menawi wonten suku lelaning penggalih para Jawata keparung amaringi satunggiling daya kekiyatan miwah pusaka dhateng ingkang wayah pun Setyaki bukulun. Dalah. Ya. Wis sak mestine lamun jejering satriya pancen kudu duwe daya piandel. Iya mekaten pukulan. Lah iki ngene. Saka nggon kita nglakoni topo ana ing sajroning wit gurdo mau satemah karya geger kayiwangan Suralaya. Mulai wang pikulan Jatimurti tumuli nuding lawan panjenengan ulun merpeke lawan jeneng kita Kulup Setyaki lan uruh hanira kulup. Dawing sang Hyang Manik Maya kita dikeparengake ya kuwi nampa triman kanugrahan wujud pusaka. Tilasing pusakaning ya kuwi senopati kengaran Raden Singa Mulangjaya ingkang wujud gada ingkang aran gada wersi kuning titik lungguhan samengko dadi srana kita nampa kanugrahan wujud ing gada wersi kuning srana wis kita tuku alaku tapa brata mau satemah entuk kanugrahan ingkang wujud ya kuwi pusaka ingkang kinarya daya piandel kita nggon kita bakal napaki perang gedhe Bratayuda jaya binangun mekaten pukulun ya. Kita bakal nampa wujuding pusaka ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi kinarya jangkep supaya kuwuh kekuwataning pusaka Gadawesi Kuning ana dawuh Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang kudu kita lakoni menapa pukulun Setyaki gandeng temoko dina samangka kita kuwi durung duwe tetimbangan tekese durung ana wanita ingkang njajari kelawan urip kita mula wektu dina iki kita bakal kuat saya sentosa kekuatan kita. Wis pinaringan wujuding Gadawesi Kuning uga kita kudu nggenepi syarat srana kinarya jangkeping kasantosaning Gadawesi Kuning kita kudu daup kelawan sawijining putri saka negara ing garba ruci kang aran Dewi Setyawati. Nah, mongko wektu dina samengko Dewi Setyawati kuwi lagi wae ilang saka negara ing garba ruci cinidra putra saka negara ing Suwala Bumi
atmajaning Prabu Kurambayaksa ingkang jeneng Raden Gajaksa. Kurambayaksa lan Gajaksa mau mesti tiwakyaning mangsa kala kudu mung tekan semene tulise tegese kita kudu bisa mateni lawan Raden Gajaksa lan Nalindring Suwala Bumi ya kuwi Raden Kura Prabu Kurambayaksa. Sawise Kurambayaksa tekaning pati, Gajaksa tekaning pati, kita dhawuh kan pun Setyawati lan keparenging dewa negara Suwala Bumi minangka dadi kasatyan kita ngger Setyaki. Sorating pandam sumula amadhang ijroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiyah manah hengkung sumungkem kuling ing mekaten pungulun ya menapa ing sampun dados dhawuh paduka ingkang wayah mboten badhe anyelaki tartemtu kula namung sendika nderek bagus kanthi cara mengkono pusaka kita tampa sawise kaya mengkono kita enggak lumarapa ning negara ing Suwala Bumi ngrebut kelawan Dewi Setyawati menawi sampun paduka dawaken kula namung tansah ngestu padha kepareng sak mangke maringaken wujuding godha wesi kuning Gada Sikuning kinarya sarana mateni Raden Gajaksa lan Prabu Kurambayaksa. Kita tampan ningger lan kita budhala saka alas kene lumarapa ning negara ing Suwala Bumi. Nyun tambahi pangestu paduka Hyang Adi Bungulun. Sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup ing usur mongso marem kang dadi lahir batinku wis tak lakoni nggonku nglakoni topo broto entuk kanugrahaning dewa wujud godha wesi kuning koko prabu Ndarawati sewu-sewu karapatanipun ngrayi tadah wadono ngantos pilar kewajiban kasatriyan krono anggen kula kepengin sanget kedurungan kegiataning lahir batos kula Koko Prabu Ndarawati kula nyuwun pangapunten Koko Prabu dipun temangaken kula menika putra ing garba Ruci Atmajaning Prabu Setyawinata nami kula Setyakusuma Raden Setyakusuma inggih panjenengan Setyawati ingkang cinidra nalindring Suwala Bumi nanging jebul mboten monggo mulya tumuli kula lumajar pados pintasraya malih kepasang yogya katujuh ing inu dene lampah kula pinanggil kan Raden Setyaki Raden menapa wonten sukolelan ing penggalih paduka keparenga ami tulungi dhateng mbakyu kula Setyawati ing cinidra nalindring Suwala Bumi Prabu Kurambayaksa menawi jengandika Raden kedugi ngrebat Mbak Ayu kula samangke panjenenganipun Raden Setyaki badhe kadhaopaken kawan Mbak Ayu kula Dewi Setyawati Raden Kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Raden Setyakusuma wonten timbalan jumbo karo dawing dhewe ingkang wis tak tampa mbok menawa keparenging dewa
wis dadi garising Setyaki nggone bakal mengku garwa lawan Mbak Yumu Dewi Setyawati tuduhno papaning negara Suwarabumi. Monggo Raden kula dherekaken. Wanodya yutama ngambar arum sang kusuma ing Nyai Setya Kusuma ingkang prapta ing taman negara ing Suwalabumi. Inggih, Mbak Yu. Kakang mbok kula ingkang sowan bebarengan kelawan sewijining satriya menika Raden Setyaki. Wontene wigatosipun dene kula sowan wonten ing jujumujuk wonten taman. Sayekti pancen larapaken Raden Setyaki ingkang sakmangke sampun minangka srayanipun Kanjeng Rama Prabu Setya Winata. Supados Raden Setyaki sakmangke badhe amboyong jengatika Kakang Mbok prapteng negara ing garba ruji sowan Kanjeng Rama ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Raden menawi tetelo mekaten lajeng benjang menapa anggen paduka badhe mboyong dhateng jasad kula. Sowan dhateng tiyang sepuh kula sinuwun Prabu Setya Winata. Dina iki uga Dewi Setyawati ayo tak boyong tak papanake ana ing Kancing Belum. Yen pancen mengko ana tantrimane Nalendra ing Suwarabumi apa dene satra ingkang nyidra kelawan Dewi Setyawati Setyaki bakal tanggung jawab. Aduh Setya Kusuma Raden Setyaki ngaturaken panuwun monggo kula dherekaken Raden. Jur penak wae njur mak drujur Dewi Setyawati digawa karo Raden Setyaki diboyong karo Raden Setya Kusumana. Iya, Mbak. Iki nek nganti kowe karo aku ora matur Raden Gajaksa menawa apa dene sinuwun Kuramba Yaksa bakal nampa pidana nak. Iya, Mbak. Mulayu dina iki mlayu matur sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Iya, Mak. Lelakian omong wingi ya iya. Kowe kok wis ming metu esuk-esukan kok ya ora betah melek. Iya, Mak. Mulayu budal dina iki nok. Iya, Mak. Sak karepmu. Iya, Mak, iya, iya ngaluweh. Hei, mandek!
Wadah. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lerkin saking risang mawe gandrung. Wadah. Bondo kendel sugih wani. Ijen tanpa ruang kowe nlusup ana ing taman negara ing suwala bumi. Nyidra Dewi Setyawati calon garwaku sapa? Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Ayo Setyawati menyang ngendi? Sing mamak mumuk kuwi dapurmu. Ing atase kowe anak Nalindra teko Pakartimo sak ngisoring dalaman. Nyidra marang suwijining putra Nalindra atmajaning Prabu Setyawinata. Rasakake gunung tanpa gunung. Mbok balik ke ora? Bali bareng gumlundunging sirah Setyaki. Wah, lakon penjangkamu Barat. Kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung licik temandanging Prabu Raden Gajaksa nyokot marang Raden Setyaki kuat nadai godho si kuning meguru karo kowe selawi taun lawase Barat. Bandolo pecah sirahmu mongso iso dikukup. Ayo sapa sing ora nrimake patine Raden Gajaksa? Anakku mati Pani Bandol. Sang Prabu Kuramba Yaksa pecah sirahe den dawai godho wesi kuning dening Dian Setyaki. Nalika semanten Duradasi mengetikaning Wang Pikula Narada
hingga mung Raden Setyaking menang ngukup negari yang suwala bumi. Kasinggihan mengaten Kakang Mas mboten pangling Kakang Mas Arjuna ya pancen keporo nyoto ngertia itu sejati nih gane pun Kakang lumara pun yang negara suwala bumi sayak ini mung bakal mateni Prabu Kurombo Yakso lan Raden Gajakso ingin miturut tatur yang Raden Setyo Kusumo Nyidro kelawan Dewi Setyowati Setyaki mugian datus neng kawringan Raden Gajakso sampun sirno Prabu Kurombo Yakso sampun pejah negari suwala bumi kula ingkang ukup Dewi Setyowati badhe kula aturaken sinuwun Prabu Setyo Winata ing garba ruji Setyaki wonten dawuh ingkang mesti ning ukup Setyowati dudu Setyaki nanging Arjuna jalaran Janaka ingkang luwih dhisik nampa sraya utawa sinarya dening nalinduring garba ruji dudu Dimas Setyaki kawarang paduka monggo sejatine adreng rasaku nggonku pengin mengku garwa kelawan Setyowati Dimas moro saiki Dewi Setyowati tak jaluke siadi ngakuo yen to ingkang bisa mateni Prabu Kurombo Yakso lan Raden Gajakso mung Raden Janaka nyuwun mawonten menawi keberkawis ingkang saged mejahi Raden Gajakso lan Prabu Kurombo Yakso tetep ingkang rayi pun Setyaki nanging menawi jenengan dika Kakang Mas badhe garwa tuwin tresna kaliyan Dewi Setyowati kula taturaken tangan kula kekalih Kakang Mas. Sewu Sang Dewi mboten ateges kula badhe ikhlas kelan panjenengan namung nyatanipun kadang kula sepuh panengah Pandhawa Raden Janaka sampun gadhahi raos tresna dhateng Sang Dewi Setyowati mila kula taturaken tangan kula kekalih dhateng kadang kula sepuh dosa menapa menawi kula nyandhang menawi ngantos kula awel nyaosaken Dewi Setyowati dhateng sesembahan kula inggih kadang kula werda Raden Janaka Gusti Ayu. Sewu Raden mboten ateges kula badhe anduwa dhateng kepareng jengan dika Raden namung menapa inggih sampun satrepipun ing atasipun ingkang kedugi mupuh sayembara menika Raden Setyaki teka ingkang badhe anggarwa dhateng jasad kula jengan dika Raden Janaka mila kula nyuwun pangapunten jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Rama Setyawinata ingkang saged mupu sayembara Raden Setyaki ingkang kula pasrahaken jiwa raga kula dhateng Raden Setyaki mboten dhateng priya sanes Setyowati ngertia lamun Setyaki setemene ora tresna nglawan sira kebukten sira tak jaluk diwenehake kanthi ikhlas tangane loro marang Arjuna mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak walangati aja sangga rungki ayo Raden Rono Raden Janaka Setyowati taunana windanana kula mboten badhe nggadahi tresna kaliyan jengandika Raden Janaka. Nuwun sewu Kamas kula sampun nyaosaken tangan kula kekalih ikhlas Dewi Setyowati dipun garwa Kang Mas Janaka. Nah nyatanipun nuwun pamapunten Dewi Setyowati sajaipun boten purun mesti wis mbok ojo-ojoki mesti wis mbok
Ojo-ojo iya aja nganti Setyawati gelem karo aku. Se. Kusik. Nun sewu, Den. Petruk ngopo? Sama niku lho pikir-pikir ya serakah. Sing iso mupu sayembara. Sayembarane Ndara. Sapa kang jenenge? Tio Martono. Ora maratuamu. Setyawinata. Ha, Setyawinata iki. Ndara Setyaki. Lah kok sampean konjur sak penake dhewe arep ngepek Setyawati iki? Wah. Mbok ora ngleleng le bagus ora. Dumeh sampean bagus ngungkuli Ndara Setyaki terus Ndara Setyaki sing rekoso terus arep ngepek. Hadiah kok sampean. Wong kok kaya Bagong. Bagong iki nek milih wong iki kae wae ya truk, aku ora seneng e. Aku seneng kok. Jur aku kan manut Bagong, lek seneng ki piye? Mboten. Ampun kaya ngoten aku lo isin dadi abdi sampeyan acarane kaya ngono. Petro, Nun. Kowe meneng kok iki dudu perkaramu. Setyaki wonten dawuh maju mrene. Inggih. Kowe saiki prasaja karo aku apa ora? Kula kedah matur kados menapa kamas. Kowe ngojo-ojo Setyawati mbok dawuhi supaya aja gelem karo Janaka. Yen ngono nggonmu ngulungake, mbok ulungake tangan tengen nanging mbok gundheli tangan kiwa. Cetha yen kowe ora ikhlas, yen kowe ora ikhlas tegese kowe wani karo Janaka, kula mboten badhe wantun. Kula mboten badhe wantun kan kadang kula werda Setyaki rasah kakehan gunem tanpa guna. Jujur karo aku. Lahir batin apa ora? Lahir batos. Nyatane Setyawati ora gelem menika sanes kula ingkang damel. Kowe ora usah dadak ngapusi karo Janaka keparat. Mbok dipaske drum abote sepira to? Anggepmu. Ayo. Kowe ngaku apa ora? Sik to. Niki niku wis jujur. Lahir batin. Lah kok sampean kok plak-plak. Piye to kuwi? Sampean jujur nggih, Den? Jujur, Petruk. Lah, niku pun jujur. Nek ora jujur mesti Ndara Setyaki ndelikke. Kula mboten sumerep Setyawati mesti ngoten. Ning wis jujur kok iso dicuthuki sampean niku wah jan. Wah, wow, arep nemoni lakon apa Petruk rasah cerewet. Iki perkaraku. Gong, ngewangi Gong. Ora aku seneng rokene kok. Mengke nek Setyawati kersa dipek Ndara Sri Kandi nggih kula nggih. Ya mboten. Mboten guyon. Ora serius kok ya. Sapenakmu dhewe. Ngaku apa ora? Den. Ampun kaya ngoten to sampean niku. Sampean kok terus ngumbar angkara murka niku pripun to? Wong ora klakon mateni Kurambaya Yaksa karo Gajaksa kok terus direbut terus Setyaki niku pripun? Gelem apa ora Setyaki? Nyuwun ngapunten Mas, kula mboten atur dura. Lahir batos pancen kowe wangkal. Waduh. Piye Gong, kae nek muni urusan wong wedok kok direwangi gelut ngono piye? Mah kowe ya ngono aku. Nek masalah kaya ngene sedumo bathuk senyari bumi. Lah piye kowe isih kurang karo atun isih kurang apa piye? Atun matamu. Wis senengane ora. Ora disebut inisiale truk. Kowe sebagai sopir lho Gong. Lah kok trimo ming. Kyai sepuh kaya ana piye? Kyai putri kok wis nggawa bel ngalor ngidul teng klinting barang ya iso. Ngene ya, Truk. Wong kuwi saiki iki sing digoleki pelayanane. Arep enom kae nek ming ngisru-ngisru pikiran buat apa? Lebih baik yang STW, ya ta? Ning demenake. Kae piye kae? Ndara Setyaki kon wani, Ndara Janaka nek ngono ae metuman wae arepe. Ya yo. Ya.
sampean niku dijempalani karo Kang Roko, sampean ora salah ora kleru kok wedine pripun? Satria iki nek ora salah ora kleru wani karo sapa-sapa wani. Pedro. Nun. Nadhan aku ditibani pusaka aku ora bakal males. Kakang Mas Janoko ae pepundenku. Nek ora males dhek saya ngleleng. Sekali-kali dikapokke. Remet. Salah ya. Kaya kula karo Bagong nek kira-kira kula kalau tutuk. Lho mari lho sebenarnya Tru. Aku ora wani. Ha kudu wani. Ora wani Petro. Sampeyan niku pripun to? Ora wani satriya. Senopati Ndarawati ora wani karo Ndara Janaka ini njur pripun? Kok pripun kula tak ngono. Kowe iki omong apa? Mbok wis ora jelas anggere sesuk ngene wis ora jelas lho. Ning kula suwun wantun. Ora Petro. Nek ora wani terus ajeng pripun? Aku arep mlayu sowan sinuwun Prabu Setya Winata. Kuwi gatose ngundurake Dewi Setyawati. Dewi Setyawati pun mlayu. Kae mesti kundur marang negara ing garwa ruci. Doyak mawon. Iya Petro. Yata laruta saking godha sang guru kula yen namatosa sang Sri Iladan miturut warta ingkang sampun sebar warta saindenging jagat Nalindra ingkang pasuryanipun langking kados mekaten menika Nalindra ing Ndarawati inggih sinuwun kula Nalindra ing Ndarawati pun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk inggih dawuh sami-sami menika rayi kula satring nunggul pawenang Raden Werkudara wigatosipun nitik sasmitaning dewa ingkang kula tampi nalika kula angulari wonten pundi durungipun kadang kula Dimas Setyaki sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi Setyaki badhe timbul wonten negari ing garba ruji sinuwun. Jawati wonten dawuh wususa mlayu saka negaring swala bumi mboten namung mlajar namung ingkang nyidra dhateng jasad kula sampun pejah lho wis mati sampun sapa sing nyolong putra Nalindra ing swala bumi atmajanipun Prabu Kuramba Yaksa namipun Raden Gajaksa dipun pejahi dening Raden Setyaki inggih ingkang wonten pengkeran kula menika Rama. Lah terus Kuramba Yaksa ugi sampun pejah. Lho, sing mateni Raden Setyaki. Satemah ingkang putra saged uwal saking regemanipun Raden Gajaksa tuwin Prabu Kuramba Yaksa. Wih, ladal. Yen ngono ingkang isa ngluwari kelanat majaku wong ayu Setyawati Raden Setyaki. Kasinggihan mekaten. Raden kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dawuh sami-sami sinuwun. Setyaki wonten timbalan. Kok lunga saka Ndarawati dados kegiatan lahir batos. Wujute sampun pikantuk nugraning dewa nami Gata Wesi Kuning. Ila dalah. Maha ingkang rayi sampun saged bedah negari ing swala bumi kepareng ing Sang Hyang Wikala Narada. Swala bumi dados papan. Inggih menika Gedhe poipun ingkang
Raipun Setyaki inggih dados kasatriyan kula, Koho Prabu. Ya wis. Saiki mengkari manut karo kersaning Sinuhun Prabu Setyawinata. Sinuhun. Kula sampun nate matur sapa sing isa nulungi kaliyan anak kula yen lanang tak jodhoke, yen wadon kula akan-akan dados derek. Gandheng ingkang saged mangsulaken utawi ngunduraken anak kula menika Raden Setyaki mila kelalono. Raden Setyaki bari kula jodhoaken kaliyan anak kula pun Setyawati. Piye? Kula kantun derek. Raden Setyaki kados pundi? Kados pundi, Koho Prabu? Wis to, rada dak taren, gelem ngono wae ngopo to? Istripun kula dereng kepingin. Alah wis to. Mbangane jajan. Oh iya, wis to atep. Purun sinuwun kersa iya kula kantun derek sinuwun Durawati kula atrine keseni Raden Setyaki kula dhaupaken anak kula pun Setyawati sinuwun. Wangun wis gek piye to piye tanganmu ki ora meneng bae. Mangke mawon. Dadak mengko-mengko iki ngopo? Ayo sok gawe wis. Oh, Prabu tase sangu. Sangu apa kedan ora? Werna-werna kowe iki kok tembungmu aneh-aneh lho. Lha nyuwun pamunten sinuwun, nyuwun sowan sinuwun. Werkudara kae sapa? Petruk Aleman. Wah. Lah kok ora teko-teko? Petruk. Nun. Demrene. Aku dodok. Aku dolak balik tendang dasmu. Ge. Lho, menika sinten? Menika abdi kula Petruk Kantong Bolo. Wonten menapa? Petruk eneng ngopo? Kang Rayi. Sapa? Ndara Janaka. Lho, Janaka ngopo? Dara Janaka niku seneng kali Dewi Setyawati ning ra iso mateni Prabu Kurumbayaksa ora mati iso mateni Raden Gajaksa. Bareng Setyawati niku diwengku dening Raden Setyaki dijaluk. Setyaki, Setyawati ki cekku. Lho. Lah terus Dara Setyaki nggih maringaken ning Dewi Setyawati mboten purun. Dara Setyaki diajar wau teng Jawa. Lho. Setyaki diajar ning Jawa apa ning Jawa? Amun wong kleru kowe kok. Gau. Yang jeneng wong kleru kira ya ora entuk. Ora ana kakang adine to. Mula nek omongi cangkeme ditata. Ora sak kesusu-susu. Omongin cangkem bature kok jembambasan ora. Ya atos iki suarane nek dirasake atos tenan. Asli. Nek gandeng aku wong sabar ya ora apa-apa wae. Mula sing ditata, Setyaki diajar nendi? Tong coba. Setyaki malah ora mboten, terus Setyaki ora wani. Ning Janaka tetep ngoyak ning ngono seneng ora wedok. Wah, ngawur e. Nek urung kecekel urung manjek ngene kok. Ning nek wis kecekel ya meng, ha. Mulang kerep kapusan Dara Janaka. Kapusan iki ora meng sithik, puluhan yuta ngene kapusan. Ora kapok-kapok kok ya. Werkudara piye? Setyaki tak kone maniro Janaka apa kowe sing elike Janaka? Wah, elike. Nek arto elike metu njaba kono Janaka elikno adimu kok kaya ngono iki piye? Yo. Lho. Truk. Yo. Oke.
apa melayu-melayu padus keringet olah rogo. Janoko olah logro olah logro apa? Leru ya yo. Oga aku aku ega aku nak cara aneh ini jenengnya ora adil. Nek abdine sing leru ning ngece sak penake. Nek juragane leru dhece ngeplak oga aku. Ora ogro dasmu. Wong tuwa durung ndadase. Ora trimo ye. Ayo, Riwon. Piye Ndara Setyawati sedawuh karo Ndara Setyaki arep njaluk piye? Sing arep njaluk sapa? Ora ana wong njaluk. Weh. Arep selak. Arep kumbi. Bangong. HP mule. Xiaomi ile. Rekamane. Daturke Ndara Werku Dara. Oke. Digedhekke. Piye, Gong? Kleru le nyetel e. Sing Cina. Jengkel murah. Niki, mang presani. Digedhekke. Nggih. Setyaki. Wonten dawuh. Setyawati tak jaluk. Nadyan aku ora iso mupu sayembara ning aku tresna karo Setyawati. Kula caosaken tangan kula kekali. Monggo. Setyawati. Wonten dawuh. Kowe dadi garwaku. Mboten saged menawi kedah ngaten ing kemupu sayembara menika Raden Setyaki kok panjenengan ingkang badhe dhawuh kaliyan kula mboten saged kula trimah melajar kemawon. Ikarawitan ngendi? Mboten ngerti. Elek kaya ngene. Setyaki yen ngono kowe ngojo-ojo Istiyawati mboten aman kula mboten ngojo-ojo. Nyong tampan ono Setyaki. Nang tak tadung jancuk waduh iklane. Tabib Muhammad Ali Densan. Niki bukti otentik. Wah, jlampro Zaidan. Sing-singke wong gerak. Adikku berbirang-birang di aku. Werku Dara. Ojo mbok bengeng ajari. Pamer li bagus sapa-sapa dipek. Dapure kaya ngono. Paten ana bongku iki susu ora. Hae sik ndelok sik seneng e. Panjenengan kaya mengkon. Ngeten kula mboten pun. Mboten kula tanggal. Gong kuku seneni lho. Lagi wigat. Mati dening aku. Apa iki, Gong? Kresna iki ora ngajar kok. Aku tuku HP nyelengi. Digepoke, Tru. Wah, wis rekamane ilang kabeh iki. Memorine sapa? Memorine ngono kuwi ana kuwi dijuwung kok iso ndelok film meneh. Ah, heeh. Stalen TV iso. Masa? Iso. Janaka wonten dawuh. Aja mbok baleni ndak kakangmu nesu. Inggih.
jodoh Dawuh Setyaki ya Setyawati kae aja sok ngrusuhi karo garwaning liyan ngingistaken dawuh Koko Prabu kula nyuwun pangapunten kadereng raos kula sakmangke kula sampun nglenggono ya wis nek wis nglenggono ya wis wis kana nyawijane garba ruci yen perlu kowe njaluk ngapura karo Setyaki ngingistaken dawuh ora isin to mboten Ora ketang sithik-sithik isih akeh bleduk-bleduk yang bakal dadi klilip ana ing mripat. Wadyabala Suwala Bumi sing ora trima sajae. Wah, iya. Tenang iki mane. Wis jatos ing kula menika terno ora iso tak jaluk. Kene, iki tak gareng. Nah, dipecah gareng nesu lho, ora peduli. Ana ratu rembugan kok nyetel HP kene Neng apa HP mar dibanting Sinuwun Darawati sedumuk bathos nyari bumi karo gareng e wedi ling getak matane koyo arep metu ngantian Sama dangi jagat tuk mungu-mungu Sak pucak ing bukir Marbak bang sumirat Keneng sorot ing suryo Mikolan gunung Gunung rampung Ndara. Iya. Pun maripun rampan sedalu kula wau. Mugi-mugi wilujeng ingkang gadhahi hajat nering sambi kula tentrem ayem. Semanten ugi wilujeng kula sak kanca sak rombongan pinaring ana kegiatan lahir batu sanggenipun tansah mekaraken budaya. Sura sudra janing karat so bratut kami kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara. Oh
Sakti. Mboten aneh. Iya. Mbok aku jaluk. Lho, nggo ngopo? Ngon aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan kok iki pusaka kok padak kepil. Kowe berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wes ora caturan. Gah karo kowe. Seneng metu kono? Nggih, nggih nyuwun ngapunten men guyon sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nun nggih. Kula tak medal Jawi tak ngelekke Petro. Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya ya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surti ting ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nun nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sinundarawati nyuwun pamit ngampun men guyon. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun itu kan? Iya, sing ati-ati. Nun nggih. Pun itu rencana to? Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Bali sik ya. Nggih, kelurah ngatos-atos. Bekamu isa sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak ceting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Menek ana perlu apa ta apa? Kowe ra isa nyinden to? Tasih. Menek aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak patani ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mungkin nek kula mboten ngeleke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya, Bagong. Pareng sinuwun. Iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya, sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Kandhane angel tenan, Petro. Nek wis muni muring-muring, wah, ning nek kula teko cep klakep. Tawani omongan. Petro enggak watake brangasan wah wis pokoke ngeri lho kon nganten mawon kula ndak nek crita ndak malah kedawa-dawa iya ya Bagong sing ati-ati nun nggih pareng nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik nun nggih pareng nggih sinuwun iya Bagong sing ati-ati pun nggih Den yo sing ati-ati pun nggih Ndara iya ya sing ati-ati nun sing ati iya sing ati-ati iya sing ati-ati kon ndak malah ora iso piye-piye. Soale Petro niku nek nesu gilani tenang. Iya, aku ya ngerti. Aku iki bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Mungkin ndak mboten kajen malah sangke. Pun ya ndak wis ya sinuwun. Iya ya. Saya ora cetha le ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Sayang wis ya. Iya. Tak metu tenan ah. Dameng bola bali kok ndak dadi arane aku ki kurang. Ha soalé ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola bali kok do ora tanggap ta iki? Kraton ki ora kaya resepsi. Resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas. Wedang kowe ora ana. Mbok yen 10-10. 10 apa? 10 butir. Yayi menika kok ya ngendikane kaya mboten lho. Meniku nek cedhak Bagong karepe arep buyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangang nggih gamelan. Iya, iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Handakawana. Inggih, Kira. Kok sowanmu ora nang cecaket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhet 200. Lho. Beto, badhe menawa tak silih sikek. Lajeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kae apa ora edan kae? Utang Patih kok sing kon nyaur aku kae lho nek ora wong nekat ra ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng nang dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek butuhke saya-saya. Kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih.
ana dite ora wonten pira manut. Oh lah. Caidan wing arep njaluk meneh kuwi kok. Wis ah, wis ora direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pait-pait. Yayi, kula wonten dawuh kok ora Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madal pasilang bareng maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi. Kula namung ngemban dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atasipun langgati dhateng kono kawan Petruk mangke mindhak malasa dipun erang-erang dening para kawula. Keparenga dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ingkang dherekaken jeng karep paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Werkudara pun ngakang bingung paran ingkang kudu ndak aturi pustaka jamus yang jimat kelima sada. Wah, mungkari manut mbarep kakangku. Aku percaya marang penggali mbarep kakangku ingkang lantip panggraitane Koko Prabu. Menapa mboten langkung prayogi minggah wonten ing sanggar pelanggatan meminta dhateng panguwasaning dat kamurwing dat Santa masak mangke paduka pikantuk kepadang dateng sinten anggen paduka badhe maringaken pustaka jamus kelima sada. Kadanging pun Kakang Arjuna kaya lumaku ing wanci peteng kepapat obor sastra biar padhang trawangan kula nutmun. Kang mangkono budhalna kang padha sipo dara. Nggih. Tatanan para kawulan wadyapala aja ngantun ingkang kasempyok ing aradan krana pangamuking Koko Prabu Mandura. Yo estoke dawuh. Pun ngakang nedya manjing sanggar pelanggatan meminta sing Bathara Ngakarya Luka. Mbarep kakangku. Nestu padha dawuh mbarep kakangku. Budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedhatun kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining paranggilan. Sanadyan kundur ngedhatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Perumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngampil upacaraning Prabun. Kawit tinggal saking Mandra tindak Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Sinatan, sinatan itu sesakti. Rekatan, rekatan.
mandek dhisik ya ana ora ketang sedhela ya awak dhewe ngaturake apa wigatine bengi iki wis kelakon ya awak dhewe sowan ana ing Jat Karangsari Karang RT 01 RW 13 Karangsari Jatiyoso Karanganyar ya ning daleme sapa penjenengane Bapak Arianto lan Ibu Muryati. Oh iya. Hadi carane Supitan. Oh iya, Supitan. Penjenengane Mas Imam Mahdi Walimatul Kitan. Oh. Wis kelakon de Rabu pon wingi Surya kaping 21 Agustus 2019 ana ing Karang Karangsari Jatiyoso Karanganyar kene. Ya. Kroyo-royo panjenengane rawuh kan ing sudunge awake dhewe ning Yogyakarta. Oh iya. Nimbali karo awake dhewe sak rombongan suwan mrene ora ketang upama mbiyen ora dielikke karo Pak Arianto saka Papua kono. Awak dhewe le suwan mrene 22 Juli no. Oh. Jebule jebule tanggale kleru. Tanggale kleru. Iya. Monggo panjenengane le ngaturi tanggal titip karo apa jadi salah sawijining kancaku lah karo kancaku ora disampeke ning aku. Wo. Mula jajane bengi iki awak dhewe nyambut gawe ning Yogyakarta ning dilalah iso diundur iso dikengsel ana. Mula awak dhewe iso sowan mrene. Yo. Ado-ado panjenengane Bapak Arianto kuwi ngasto ning Papua kono. Iya nganti ya ming mergo apa kulino nonton YouTube streaming bekasan ngerti awake dhewe terus ditimbali mrene. Ya. Saka ngayojo kok keprakmu biang-biang-biang padha wae saiki no. Ya. Ngayojo Solo iki padha wae. Ngono ya. Aku ya wis kulino sowaning tlatah sak jabaning yojo ya disuwun supaya nganggo keprak kaya ngene iki ra ketang lejejak ora patek opener. Ya. Ning ora masalah ya Mak. Ora masalah mergo wis ora ana bedane kono. Iya. Ya wis sak kenan-kenane. Heeh, anggere kena rak nyuwara. Ha iya. Matur suwun. Heeh. Iki muga-muga bocah sing disupitke ya endang mari ana sembuh. Iya. Wis ora kok tembunge Bali kaya wingi uni iki ora. Nek tembunge wong ndongake wong supit Bali kaya wingi uni ki nek nganti daginge tukul meneh. Ha iya. Tegese rak mblujur meneh mula ndang sembuh iso mikul dwerem-dwerem jur karo wong tuwa, iso njunjung derajate wong tuwa, anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dwerem-dwerem jur karo wong tuwa sebutane ngono kae no. Iya. Mulato karo bapakne. Iya. Iso nyambung sejarahe wong tuwa. Iya. Mergo anak lanang kesugihan sing ora iso diukur dening apa wae sing jeneng wong ra duwe putra wae budidaya golek syarat crana supaya iso kagungan putra. Iya. Anake upama dijoli nganggo wujute inten sak genthong kowe milih anake lanang kokno. Iya. Mergo sing didomo-domo ya bocah sing lanang kuwi mau. Iya, pancen bener ya, Mak. Heeh. Mrene didhawuhi supaya sowan mrene kabeh komplit. Ya sakala-alane kaya ngapa ya iki alate dhewe. Sound system ya saka nggone dhewe, penabuh ya saka nggone dhewe, sinden ya saka nggone dhewe. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh. Monggo Pak Arianto nalika semana le dawuh sindene nyuwun 10. Oh, iya. Sindene nyuwun 10 ning ora kersa nambahi ayo aku ya mana. Ha iya. Ya ora ketang sih. 10 ya nggo agi apa, Mak? 6 5 jane wis cukup, 7 wis cukup kok 10. Lah saiki wong nonton wayang ki ora mung mligi nonton wayang kok no. Iya. Saiki nonton piyai nonton wayang ki siji nek dalange nggawa musik utawa nggawa keyboard utawa nggawa penyanyi nonton campursari. Nek sindane dipajang marep penonton ki ya jane dipamerke karo para pamirsa. Iya. Nggo cegah lek para bapak-bapak kuwi. Iya. Nek jelen delok dalange le gawe cerita ya nyawang sindene. Ya dirasani walah nek nomor 3 kae lemu kae tonjo kae. Heeh. Karo dudu-dudutan ning jaba. Heeh. Ya bener pancen ya faktane ngono kuwi. Lah aku sok ndelok wayang ki sok menjaring suarane penonton ki tak rungokke. Oh, berarti properti wayang itu penting tenan. Iya.
properti wayang itu penting dadine ya sak kelire sak wayange digawe sing apik sindene digawe sing enom-enom. Iya. Mula nang nggon aku kuwi anggere sinden ngancik umur 50 ki mesti terus tak lereni no. Oh. Mergane wis raine wis ra iso dipupuri. Oh iya. Nek dipupuri wis mung rontok wae. Saka transit dipupuri alus nggo mlaku tekan panggung wis ilang wong nggo mlaku nganggo singgat sandal jinjit wis mulai rontok tekan panggung wis kulite asli. Iya. Wis kudu ngono no. Ya sinden ya kudu sing umur 38, 35, 30 saka rurung rabi. Iya. Men disawangi kepenak ngepropertine ya pancen ngono kuwi. Iya. Wiyaga-wiyaga ya golek sing cakrak-cakrak. Iya. Sing rupa-rupane iki rupa panggung. Iya. Bener ya, Mak. Matur suwun tanpa pepindhan. Ya, iki wiwit ana nawala. Iya. Assalamualaikum sugeng rawuh. Bu Cangik wonten ing Karang Sari Jatiyoso ambok bilih kula nampi kerawuhan Bu Cangik sak rombongan kirang pas warga masyarakat. Kula nyuwun pangapunten, nyuwun lagu lali janjine. Lagu menika kula tujuaken rencang-rencang perangkat desa Karang Sari saking kula Suparman kados Karang. Wow. Suparman. Iya. Bapakku enok. Iya. Bapakmu jenenge Suparman lho, ora tau bali bur nang kene malah dadi kadus. Dengkulmu mlocot ora. Ya wis ben ora apa-apa. Iya. Mangane nang omah ming kluthak kluntuh. Derek mangayu bagya ugi sugeng ambal warsa. Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Kaping kawan dosa pitu. Oh iya. Mugi tansah kuncara anjayeng bawana. Iya. Nyuwun tembang gelang alit katur dumateng sedaya kemawon. Oh iya. Sapa, Mak? Saka kanca-kanca PWKS Semarang, no. Oh, rawuh mrene. Rawuh mrene. Luar biasa golek inggone nganti jari kedarang-darang tekan kono-kono. Heeh. Yo, diwiwiti. Iya. Sindene gowo 8 nek ora 9, 8 nok. Wah, nggone wis nganti ora cukup. Sinden kok nganti ngarep mburi. Iya. Aku ngerti kok. Sing mburi-mburi iki mung bangsa sing antukan-antukan kuwi. Dadi nek merem mripate iki ora ketara. Iya. Sing enom-enom dikon ngarep kuwi ngarep wae, Dik. Kowe ngarep men ketok pasuryane wong ayu kowe karo aku ngarep. Iya. Aku tak mburi wae sing wis tuwa-tuwane. Heeh, engko bar limbukan deloken. Iya. Ketoke ya degek kae ning matane merem. Iya. Ya wis ora dadi ngopo, Mak. Ya kesel kok ya. Iya. 8 cacahe diaturake. Heeh. Pisan meneng ngaturake panuwun karo Bapak Arianto ya, no. Ya kacarios Lingasto ning Sorong kono Papua. Heeh, wajan. Nah, ya wis biayi ngastone ning Sorong Papua ngono ya mesti ya muga-muga ora katrenjuh huru-hara sing lagi ini ki ana. Iya. Muga-muga ndang sirep, muga-muga ndang apik, muga-muga ndang becik, ndang rukun kabeh. Iya. Kembali ke NKRI. Iya, pancene ya pancen benik ngono, Mak. Areng ngaturke tembang apa? Bocah sing lagi disupetake? Iya. Dikudang karo wong tuane, no. Oh iya. Berarti arep ngaturke putra Nusantara. Heeh, pemen dikutang karo bapake karo ibuke men sesuk iso ganti karo wong tuane. Iya, ngono ya. Iya. Saiki bocah cilik-cilik lagi SD kelas 2 wis njaluk supit. Biyen sak umurku ki nek urung lulus SD rawani njaluk supit, nek njaluk supit ki larane ra jamak-jamak. Lah saiki mung kari ngarani sing model piye? Manut regane. Ono sing nganti tekan pirang yuto, ono bocah ora krasa. Tur bentuke alus-alus apik-apik. Heeh, aku ya wis tau ndelok. Aku ya bar nyupit ki anakku ya tak sawang jan iso kaya apa telot. Iya. Telot rajin kae no. Iya. Beda karo bapak-bapak sing umur 70-an kuwi no. Iya. Cuma deloken nek ora percaya ora ting pletot ra karo-karuan kae. Mergane biyen ora nganggo lading kok mung nganggo welat mpring landhep kae terus diris ngis. Wis ra tambani apa-apa terus kon bali pun kondur iko terus dipopoki sawang gendeng karo dikeki madu. Iya. Mula ya irisane ra patek apik. Iya. Wis teng ana sing mingerengi wa, ana sing mingerenengen. Werna-werna ya, Mak. Werna-werna nek saiki ya apik-apik. Iya. Ning malah tonjo sing minger-minger iki lho, nah iya.
Wes. Nembango. Tak nembang. Iya, nembang sing kepenak. Putra Nusantara, Mbak. Ayo sih, ya men dibawani engko, Dek. Dikudangke bocah kuwi men supaya dadi bocah sing migunani, no. Iya. Iki ya di streaming lumantar telung streaming malah luar biasa, no. Iya. Apa wae? Streaming PBKS Live, streaming Dalang Sino Channel karo streaming Dalang Gaul Channel, DG Channel. Oh iya. Dulurku lanang Mas Putut Wijonarko. Iya. Lagi nek ora mayang ya mung streaming ngono iki. Mloya mlayu rono-rono. Iya. Matur sembah nuwun ya mak gelem nusul awake dhewe wis pokoke aja kuwatir nok kanca-kanca iki rumaket kok. Katon awake dhewe iku ora membatasi srawung bakale kanca-kanca iki ya tresna karo awake dhewe. Iya. Monggo Mbak Ayu, monggo Mbak dipun wiwiti sing sinden mburi dhisik. Iya. Anak kasih. Pangudanging wong tuwa. Ngapa kok ceniningan? Iki ngapa iki malam sindenku kok doting petali tuh karu-karuan? Oh iya, Mbak Elisa. Tak ngapura Mbak Elisa iki wingi diarep melu aku mlebu IGD mergo kantung kemih loro. Kantung kemih ya apa? Kantung kemih iki apa ya? Ya iya. Monggo. Pun gudang Mas Imam Mahdi ya supaya jumbo karo kegudangan ning piyai sepuh monggo ya. Sosok ngisruh-ngisruhi loh orang aku na ora wah ya maaf aku apale kuwi
Ngawur ya. Kuwi dadi kanca tani. Lho maksudnya Mas Imamah iki ya digudang karo para bapak-bapak tani. Men supaya bisa dadi bocah sing migunani. Iya, semoga. Thank you.
Muga-muga ngijabahi ya, Nak. Ya. Mergo saiki wis arang-arang wong supitan nanggap wayang ya sarang-arang tenan nek. Ramane ibune ora wong Sembada ya. Ya, ngono ya, Mak. Iki mulo disyukuri bareng-bareng kejaba. Nyukuri Mas Imam Mahdi wis kepareng diislamake. Ya. Awak dhewe ya matur nuwun nderek bombong, nderek remen. Ya. Dene isih kepareng nguri-uri marang kabudayane awake dhewe ya, Nak. Ya. Biyen wayang iki jane ora mung jagake wong merti dusun, ora mung jagake wong sedekah bumi. Jaman semono kuwi ya. Wong selapanan nanggap wayang, wong lairke nanggap wayang. Ya. Wong kitanan nanggap wayang, wong rabi nanggap wayang. Ngono ya, Mak. Iya. Mula ya ndi-ndi biyen ana wayang. Ning saiki wayang wis arep mekar meneh. Iya, pancen wis arep luar biasa meneh iki, Nak. Iya. Ya ngaturke bajute, Nak. Iya. Saka panjenengane Bapak Suparman Kadus Karang. Iya, Pak Suparman. Pak Suparman Kadus Karang. Iya. Ngaturke. Ki panjenengane nyuwun lali janjine. Oh iya, diaturake dhisik, Mak. Sopo sing kepareng arep nyekar? Mbak Agnes. Iya. Kuwi ngarepan kuwi ada rono ngantian. Rada ana papan sithik. Iya. Coba di jumeneng nang kono. Wis kerep lho, Mak, kowe iki. Aku pun pergosok nglakoke Bagong tak klerak-klerokke kae dadi nek omong sok kleru tenan. Ya ora apa-apa. Mangga. Ayo, Ngger. Anjlok ora apa-apa iki enom kok. Iya. Mbak Agnesia Nandasari, sapa, Mak? Iki anakku wedok iki, Nak. Yo. Anakmu wedok tenan. Lah iku nggula wentah kawit suwe banget. Yo, saiki wis dadi sinden sing apik nek ning yojo kono. Yo. Matur suwun. Monggo. Bapak. Ora apa-apa, ora apa. Iki ketok streaming sing DG Channel arep leren, Nak. No. Mergane. Matane coplok matane. Gone Mas Kudut. Kacamatane ucul siji coplok. Iya. Kok mau kome mubek wae ora. Iya. Iya, Mbak, dibawani lali janjine saka Pak Kadus, Pak Suparman. Ya, monggo diaturake, ya. Dina cilik mbiyen. Ki wit melu aku ke kelas 2 SD kono. Oh. Ya mbiyen lagu-lagune ya lagu-lagu campur sari saiki wis mulai iso nyinden. Oh iya. Wong mbiyen sik ndandani ya aku, sik ngedusi ya aku. Iya. Saiki kok mboten. Ha saiki arep tak dusi angel ora jamak-jamak. Angele nggen pundi to? Nyok emoh. Iya. Pengsami mawon lho. Ya ora ya. Nek saiki gelem tak dusi aku mesti luwih telaten ning ngloso. Iya. Nggih. Tina golek alas
Pasar. Iki cakepane gawe dhewe ya, Mak. Iya. Sing gawe sing ngasta gender. Pinter golek alasan. Iya. Pinter golek alasan. Ngandengan angan dukur. Aku wis ora piyane sing ngendi? Mas ora iso niteni, Nak. Iya. Aku urung preso. Iya, ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun. Mbak Agnes sing wis kemarin ngaturake lali janjine. Iya.
Mbok menawa mengko tambah-tambah meneh. Iya. Iki wis okeh no. Nek upama digabung karo piyai sing padha mirsani neng kene iki wis luar biasa. Ya. PBKS Live, channel PBKS Live li mirsani wis 11.000 piyai. Ya. Channel Dalang Sinombo piro? Channel MC Moto Coplok kuwi mbok piro ora ngerti aku. Hei, dulur kula nang meja. Nyenengke tenan bocah iki lho. Semanake Raja Macak iya. Mas Putut Wijonarko kuwi putrane Pak Manto, rayine Pak Mantep. Oh iya. Nyane iki ya dalang. Iya. Ya iki lagi mengembangkan apa jenenge iki YouTube, YouTubers. Iya. YouTubers nyetel YouTube long tulus sudan bers. Iya. Iya. Ayo iki neng pamundutan gelang alit iki diaturake mak. Iya. Ayo Ting, anting lambang se. Iya. Piyai saka Banyuwangi iki nok sinden sekolah neng Institut Seni Indonesia Yogyakarta. Oh iya. Dasare putra dalang kawentar. Putrane sapa? Putrane Mas Sun Gondrong saka Tulungagung. Oh iya. Ayo gelang alit, kowe ngaturno gelang alit. Sing gagrak cara nggonamu kono dibawani. Ya. Bawane no, Pak De. Ayo mambiat mayu no. Mambiat mayu. Ayo. Mambiat suarane kok kaya kok kurang los. Iya. Watuk wong apa? Watuk. Watuk. Watuk kok mangkat. Dikon. Sing ngakon sapa? Pakde. Pakde sapa? Mantri. Oh, ayo ora apa-apa. Sing semangat, le nyuwara sing semangat kaya biasane kae. Heeh. Kok ming hoo piye to, Cah? Nggih. Ya, ya. Suarane gendeng belam ya sing kok kaya ngono iki angel ngono kuwi nek ora gulu terlatih wis ora. Iya. Banyu Banyuwangi ngono kuwi jane wetan segara terus ngono sing bengok wetan ora ngono kuwi no. Oh nganggo cara ngono kuwi. Heeh. Geget-geti wong urip
Iya. Lor lan kidul. Lor kidul. Alas. Kaget kowe wong. Mboten, kula pun terbiasa kali Mas Dinku. Oh ya wis. Wis ngono kuwi jeneng. Nyok ngaget-ngageti niku lho, Pak. Heeh. Iku jan ciri khase nggonamu ya ngono kuwi kok. Gugup anggere nyanyi terus kok. Wong kowe iki wong Banyuwangi kok malah krungu kok ngene kok malah bingung. Banyuwangi apa Banyumeneng? Banyuwangi kula maju. Ya malah aja kaget kok ya. Ora. Yo. Ora kaya wingi kae kowe arep nyuwara. Ngene iki malah. Nah, malah. Titik kok. Titik apa? Didik neng nyebar. Yo terus. Belam nyangan. Ya, mangga. Thank you.
Matur sembah. Pun Pakde.